kanthi semangat. Sareng-sareng nyanyi gugur gunung. Nawang Wulan Gor Graha. Nawang Wulan, yo. Enak ya, no? Iya, iya. Matur nuwun Pak Lurah. Ya tepuk tangan. Tepuk tangannya buat Bapak Kades. Lajeng badhe nyekar menapa malih monggo. Nyekar malih mboten Pak Lurah. Sanes mawon. Oh nggih. Kathah permintaan lagu. Kathah niki. Oh. Nggih. Iki kareng ngaturki anu bintang tamu sik. Oh nggih. Bintang tamu. Mboten napa-napa sampun kersanipun. Ulewu ya apa-apa. Mboten. Lah betul. Lho, lah ngene kadhe lah ngene lah. Lah ngene lah. Lah mboten. Aduh. Nggih, matur nuwun. Aduh, matur nuwun. Nggih, Pak Dalang. Oh, dalang cilik ngono kok nggih. Matur nuwun sanget. Terima kasih. Nggih, matur nuwun panjenenganipun. Wah, jan iki peyayi kaya ngene iki kudu ditiru lho, Mbak. Pak Kades itu ditiru. Dadi awake iki ora ngomongaken wong tua, ora ngomongaken bocah cilik. Tetep pajit diparingi pas karo namanipun. Kuwi sedekah. Sedekah ki tolak balak. Ngene wae iki wektune jam 12 ceket-ceket. Iki kare sing anu bintang tamu Mbak. Sapa kae? Erika nggih. Dila Mutiara. Ya. Buat para pemuda Pekunden juga tak lupa warga Pekunden Kali Putih tak lupa juga Tunjung Seto Priwani Bono sing Joko Paten merisani Mbak Dila masih sekolah sudah lulus? Alhamdulillah.